Ki ngopo ta iki? Kowe kuwi lho. Hah? Kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nggo klambi. Heeh, maksude Nek neng kraton ora entuk kudu nganggo klambi. aku wis matur to teles. Nek aku masuk angin, Baladewa gelem ngeroki apa? Lho. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranataning praja. Wis ngerti. Wah, Jan. Ora apa-apa. Mendengar apa tidak? Senengane do kaya ngono kuwi ya. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi sawijining ratu sing lembah manah. Derajate iki dhuwur endi? Mriki niku tempat duduk kula. Lah kok sampean kok ngenggoni? Nomor kursi pinten? Lho, nomor kursi pira? Aku ki penemune dhewe to. Iya. Soalnya nek bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho. Mergane pekarane bapak gede. Kan ora-urane kowe karo aku entuk warisan. Nek ndasmu diklukne rak pecele kene kon. Anak kok kaya ngono ora. Wis gek matur. Bapak niku. Oke. Rasa suluk. Gak suluk barang ora. Men ketok greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundhunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Werkudara malah gawe kaget sak pengering Koko Prabu iki sowan Ngabyantara Panakawan Petruk kelawan Bagong ana wigati apa ora kake timbal ana wigatine apa Panakawan padha sowan ya pancen sowane becik barep kakangku kudu nglungguhi bawa leksana. Nah yen sowane Petruk apa dene Bagong ming bakal gawe geger dielingake yen to iki ning kedaton. Iya Dimas. Prayoga nunggonmu lungguh. Ya wis ora kurang prayoga. Panakawan Petruk padha rarja sapraptanira Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ing Lodoni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Menawi wonten lepat kanggen kula mun jatur ngesuk paduka sanata kula nyuwun pangapunten jer kula menika namung batur kula menika namung kawula kula menika namung Panakawan mila kiranging tata krami kiranging munggah uga kula nyuwun pangapunten. Ya Petruk ora dadi ngopo wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah pinayanganing kawidadan niring sambikala. Iya Bagong. Nggih. Sowan ratu kok tanpa nganggo klambi. Kudanan sinuwun. Nika kula pepe teng beteng. Lho, beteng kok kumepe klambi. Riwiteno panas kono, Tru. Iya. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggonmu lungguh Sampun boten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha rarja sapraptamu. Sinuwun mandura. Ya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawindadosaken jimat. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Mung kowe tak kandhani. Nggih. Ratu kuwi dudu omahmu. Kedaton iki bak tata krama, nganggo pernatan ora sak penake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi, mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggepmu apa?
Kowe iki dadi patuladaning para kawula nadyan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa. Kowe panakawaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cak-cakaning Panakawan. Ora sak penamu dhewe. Iki ngopo ta iki? Kowe kuwi lho, Kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nggo klambi. Heeh, maksude nek neng kraton ora entuk kudu nganggo klambi. Aku wis matur to teles. Nek aku masuk angin Baladewa gelem ngeroki apa? Lho. Kose to iki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kenthang kimpuling lelakon pojok plaret teng kanan kok muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki Sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger ngopo? Gong, hei. Iki Nalendra. Wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa? Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sapenake dhewe ora. Tur kene iki Ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to, sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing resik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranataning praja. Wis ngerti? Wah, Jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa iki aku ora klamben wae ora apa-apa. Tak ora percaya tak. Sinuwun piye Bagong? Nyun ngapunten kula mboten gawe klambi nggih. Ora apa-apa. Mendengar apa tidak? Senengane do kaya ngono kuwi ya. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi sawijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke ning Datulaya arep wong kere gedibal 17 nek pancen niate apik kepengin nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Datulaya sing jlambrahe kaya ngene iki ya Tru ngono kok omonge ora ya wis ora gelem kandhani ya wis ora usah ngandhani wong bapak ora tau ngandhani kok kowe ngandhani demen isin kowe rasa kondo karo Bagong rasa ngomongi Bagong dinengke wae. Wah, bocah kurang saon. Wingi pun digenepi ya, Den. Petro Padhararja sapraptamu. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Ya, Bagong. Dalem. Rarja sapraptamu. Pengantenipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Petro Bagong Padhararja. Pengestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Ya, Petro Bagong. Nun. Raharja sapraptamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ing atase Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajate iki dhuwur endi? Mriki niku tempat duduk kula. Lah kok sampean kok ngenggoni? Nomor kursi pinten? Lho, nomor kursi pira? Padhake ora. Wis-wis Janaka ora dadi ngopo. Koko Prabu Kasinggihan. Petro dalem ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar saderengipun kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa apuran tambah bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur Maduka Sanata iya Petro ora dadi ngopo matur sembah nuwun dungkap angka kalih kula namung badhe caos suwuninga sinuwun sampun wonten setunggal condro niki bapak lara. Lho. Bapakmu nandang ruga. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon. Ming meneng mawon. Nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus ketap-ketip ning boten purun ngendika, boten purun obah, ming meneng mawon. Sentek ati kula. Ya, Gong. Ora. Mbok iya ngono to, Le? Aku ki penemune dhewe to. Iya, iya. Soale nek bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho. Mergane pekarane bapak gedhe. Kan ra-urane kowe karo aku entuk warisan. Nek ndasmu diklukne ra percele kene kok. Anak kok kaya ngono ora. Wis gek matur, bapak niku sakit. Oh, kula mboten kurang-kurang anggen kula kepengin nambahke bapak niku kula goleke Brahmana Wiku Winasis.
Sing wong pinter kula kan dampeni karo bapak ning ya wis madal sairing usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mau nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula kalih Gareng kalih Bagong niku nedeng mlek-lekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kalih kula kalih Bagong, nuding ngenten iki terus ngendika, Pandhawa kudu tekan kene sinambi mundi pustaka Jamus Jimat Klimasada. Bareng ngoten niku nggletak melih. Persis Mr. Bean ya. Kok ngerti Mr. Bean barang auto TV waduh wis tuku TV wis karo Kasidi apa Kasidi player VCD kok Kasidi senen ilikmu kowe kok profesor di kaset iki PCD apik terus wah tanggo nyeteli film silat mulane betah neng omah. Kowe ndek sing Cina? Oh, sos. Ajar ora. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan ngersanipun Sunan Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mituhu menawi dados ngendikanipun Bapak sinambi mundi pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada pun ngoten mawon. Cekaos gampil mawon sedyanipun Petruk. Dinten iki sabibaring masiwakan Ndara kula Puntadewa Werkudara Janaka kula Sedewa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada. Nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waliyanipun Bapak, ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu, selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa. Selaminipun kula labuh-labet dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes. Menapa ta sababipun kula matur mekaten? Hembanipun Bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dienggo sikil dienggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa. Ning bareng Pandhawa wis mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendha diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa mboten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon mboten tedhak enten Karang Kadempel. Kula anggep nek Pandhawa nika mboten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar. Pun ngoten mawon. Kula nyuwun dawuh. Petro wonten dawuh. Satemene nelongso penggalihku bareng midhanget yen to bapakmu nandhang raga. Nggih. Lha niku bendina ya nangis. Teng omah niku bapak wis kaya kunarpa. Wis ora iso apa-apa. Bebuang nggih teng kasur. Nguyuh nggih teng kasur. Bapakmu nggih. Kula sing ngresiki. Kalih kula ora tau gelem. Wingi dek pas kowe ora ana aku lho, Tru. Ora tau nyedak kowe ora gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kowe anak sing kebangetan kok, Gong. Lho sinuwun. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak. Pandhawa tak aturi rawuh teng Karang Kadempel. Petro, dalem aja ngluputke aku ya, Petro. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka Jamus Klimasada dina iki ora ana. Lho. Sebabe napa? Mara gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep 5. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nekula. Oh. Kok kurang siji? Bendaramu Sedewa ora ana. Kok mboten wonten? Petruk tak ketak sirahmu kok. Kaget aku. Yen ngapunten ayo. Kaget kula iki yo. Kok dadi Ndara Sedewa mboten wonten niku pripun? Gong. Ndara Sedewa ora ana. Lho, le nyarekke jam pira? Ora paham cah iki. Tegese ora ana iki ora ana ning Pasewakan. Hah? Ora ana ning Pasewakan. Lho. Nanti
Iki lagi arep tak rembug le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nek nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel, bapak mati lho, Tru. Ha iya. Kanane kaya ngono e. Piye iki? Sik, ngenteni Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngenten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang kurang siji niku lho kon ngluputke sapa? Petra, nggih. Sing nundung bendaramu Sedewa apa pun bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara? Iya, Petra. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora mathuk lan ora cocok. Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kaliyan para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Ngamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk, tumuli dadi cengkah rembug lawan bendaramu Jodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara, tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa kon lunga saka negara Ngamarta. Merga Sedewa ngukuhi pustaka Jamus kelima sada aja nganti lunga saka negara Ngamarta, Petra. Ngoten to? Iya, Petra. Ngapa itu? Menengo. Mundur. Ki aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Gus. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Petra piye? Leres sampeyan nundung Ndara Sedewa. Ya pancen bener. Sababe Ora manut karo aku. apa kudu ditundung nek wong ora manut? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon? Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nekula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh. Yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwihi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampeyan nundung Ndara Sedewa niku karepe piye? Niki merga sampeyan nundung Ndara Sedewa, bapak kula iso kejet-kejet. Merga Pandhawa ora iso rawuh teng Karang Kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu masalahe? Waduh. Tak ketak-ketak kowe. Aku tak takon aku tak melu nesu. Ngene lah omongi, heeh. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Lima Sada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Heeh, terus Ndara Sedewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. Heeh. Monggo nek ra ana siji ki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe nesu? Lah ya iki mau. Watis. Ora ana ketoke ora ana sing nggo nesu e, Tru. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Merga Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Lima Sada. Heeh. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditundung mergane wani karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Sedewa lunga. Heeh. Lah ya iki nesune nggo nendi? Aku dhewe bunek lho kok. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur, heeh. Iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat nggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet lho gong anakku ki goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro e. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Oke. Rasa suluk. Tak suluk barang ora. Men ketok greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye?
Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada. Aku nek nganti kok bapak ora kelakon didep Pandhawa 5, nek bapak cilik lara, gedhe tekaning pati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe, kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kowe iki nesu karo sapa? Werkudara. Kok ngetke aku? Siramu nutupi kok. Ah, ngono luwih cetha. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho? Yo. Hah? Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petruk, kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko takon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndaramu Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, Pak. Bapak terus mari ya, Tra ya. Heeh. Bapak mari nesu, ndaraku ke pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodipati. Pancen bapak war nesu arek aku kon mara. Ora wedi ya, Tru. Liyane. Pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu apa? Apa ya? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Yaiku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo githokmu apa ora? Kowe iki mung batur kok dlangap-dlangap. Ucapmu ning Kedaton Negara Ngamarta. Werkudara ki arep dikaya ngapa kuwi piyai? Kuwi bendaramu, ora sapenakmu dhewe tau une-uneke. Tru? Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Aku iki ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliya. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengkaning perut sing Dwaraka. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Karepe mumpung sinuwun Ndrawati durung adoh. Terus doya ya, Tru yo. Yo, bekakang nang dalan. Yo, ora apa-apa kok. Yo. Manik jajalan surtane baune iblis lanak. Ratuwe diancam karo batur harga ngopo parah kowe. Janaka kok tingak-tinguk arep ngopo? Kula bingung piyambak Koko Prabu. Teka lampanipun kados mekaten Koko Prabu, kula mbak boten mangertos kedas kados pundi. Yayi, Werkudara lan Koko Prabu Mandura sajake mirang sarta miruna kelawan Panakawan. Upama dadi panca bakah pisan ya Dimas. Pisan aja nganti dadi daredah antaraning Koko Prabu Mandura lawan Werkudara lan Petruk apa dene Bagong Yayi.
nek ndi ya, Gong? Aku ya ora ngerti. Aku ade kok klepat lunga. Ayo karang men. Ketok gayenge. Oh, gunung matos ora. Kok men ketok gayeng ora. Ning mestine Sinuwun Ndarawati iki biasane nek tindakne ndi-ndi ngasta kreta. Heeh. Titianing Sinuwun Ndarawati iki kreta Kyai Jaladara. Iya. Titik wae bane to. Heeh. Tilase. Heeh. Iki. Oh. Ayo kapokmu kapan? Kecandak iki genah iki terus. Ha ta, iki lho, Pak Tipak ban iki lho. Heeh. Tak turut e. Ya. Hati-hati lho, Gong. Udu Pak Turut. Udu. Wong gawa bata. Ah mesti kaya wah wis. Ning mesti ketok ora ada terus wong aku ki mau kaya seliringan kok ning Amarta. Ha iya. Piye Gong? Sik terus. Kae kok padang-padang ana panggung kae apa ya, Tru? Dilek ana sik. Apa, Gong? Ana pentas limbukan. Nonton sik apa piye? Yo. Matur sembah nuwun. Iya. Rada telat sawetara ora apa-apa ya, Nok. Sing wigati kabeh lancar ya, Mak. Iya. Iki awak dhewe sowan ana ing Desa Kembang Kuning, Kecamatan Ngombol, Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah. Iya. Nalika semana awake dhewe tinimbalan sowan mrene lumantar panjenengane Raka Mas Kapten Sutyono. Ya, nalika kowe karo aku pentas ana ing Gunung Kidul ditemoni, ya. Didhawuhi dening panjenengane ingkang ngundhuh ya kuwi panjenengane Bapak Prawata. Ya, Bapak Prawata. Tasakuran terpilihnya menjadi lurah lan DPRD 2 Kabupaten Purworejo. Ya. Bengi iki ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya, Nok. Iya. Kagem panjenengan ingkang wis lulus minangka dadi pangareping masyarakat ya kuwi panjenengane Bapak Lurah lan panjenengane ingkang wis ngasta minangka dadi DPR di Kabupaten Purworejo. Ya. Ora ana atur ingkang wajib diaturake jaba mung amanah. Merga
kuwi kabeh dadi amanahing para kawula ingkang wis tinampa dening panjenengane Bapak Lurah ingkang enggalan panjenengane Bapak DPRD Kabupaten Purworejo. Ya. Kabeh supaya iso nglakoni kanthi becik. Iya, sing jeneng dadi wakil rakyat ki manyen ora gampang kok, no. Ya. Minangka dadi swaraning para kawula, minangka dadi aspirasining rakyat. Panjenengan inggih slenggah minangka dadi DPRD kuwi dadi jembatan swaraning rakyat ingkang bakal katur marang pemerintah pusat. Ngono ya, Mak. Iya. Mula aku ngaturke amanah tegese ngasta bawat minangka dadi DPRD Kabupaten Purworejo kanthi tewajuh niring sambikala lan pinaringan penggalih ingkang sentosa tegese nek atine kuat ora bakal blender tegese ora bakal blender iki ora bakal nglalekake marang amanahing rakyat no. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Mergo racak-racake akeh-akehe. Ya. Ning ora kabeh, ming salah siji oknum sing jejemberi marang asmaning DPRD bareng wis dadi ya lali karo para kawula rumangsane lungguh ana ing kursi derajat pangkat nepak mbun-bunaning para kawula ora apa jenenge nampa aspirasining masyarakat sing dioyak ming butuhe dhewe ku ya akeh. Ya. Ning tak jaluk aja kaya ngono. Ora lurah, ora dukuwa, ora camata, ora bupati ya. Ya. Kae nek nggone ngasta bawat perintahan lali karo masyarakat, guru karo karepe dhewe ora suwe no. Ya. Ning nek amanah tegese tansah nindakake apa kang dadi kewajibane nampung aspirasining masyarakat diaturke marang pemerintah pusat saengga apa yang dijangka dening para masyarakat kuwi bisa kasembadan. Wah, tenan wis to. Bakal langgeng le dadi ora dadi lurah, ora dadi dukuh, ora dadi camat, langgeng ngasta pemerintahan utawa langgeng duweni derajat pangkat. Pancen ya ngono ya, Mak. Iya. Kula awake dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Tinimbang iki tinimbalan sowan ana ing Ngombol, ya Kembang Kuning. Desa Kembang Kuning Kabupaten Kecamatan Ngombol Kabupaten Purworejo. Iya, pancen bener. Iya. Iki mau gandeng wiwite wis jam 10. Iya. Mula awake dhewe ora usah kokean gunung tanpa guna, sing baku padha-padha bareng-bareng ngucap syukur. Nguncapake asta kunjuk ngesaning Gusti ngrepekaken kidung mantram rahayu ya manut marang kapitadosaning piyambak-piyambak ya dene panjenengane para bapak-bapak sing wis kepareng maringi sedekah dana rasa tontonan marang para warga iki muga-muga nggone ngasta bawat minangka dadi DPRD lan ngasta bawat minangka dadi lurah niring sambikala pinaringana jejeg imane pinaringana tansah sabar ikhlas. Lah, sabar ikhlas kuwi sing paling wigati merga ngerangkani wong sepirang-pirang wong sak desa, wong sak kabupaten kuwi ora gampang. Penjaluke werna-werna, watake dhewe-dhewe. Mula kudu iso ngrangkani kanthi becik lan apik no. Iya, bener ngono, Mak. Mula dina iki awake dhewe kadhawuhan sowan mrene sing wigati supaya iso ngaturake ya sawetara hiburan ning wayang kuwi gandeng ora mung hiburan tok ya uga ana inti sarine utawa bab-bab ingkang bisa dipethik dening para lenggah pancene ya ngono ya ngaturake panuwun tanpa pepindhan iki akeh nawala ayo padha diwaca mbaka siji na ya iki awak dhewe diboyong rene byeng ngono ya Mak iya ngerti ora usah nganggo tendoe dhuwur wis tenda kukuh bakuh. Lah iki malah dinahi tenda meneh. Ayo seng ayo sumuk. Ya wis ora apa-apa. Ora masalah nok. Dadi iki penonton akeh semene akeh iki upama udan wis ora bakal kocar-kacir. Iya. Ora kaya dek ning Ngawi wingi kae. Bubar ra sida wayangan nok. Iya. Wis tekan Ngawi ning wis bayaran ya ora masalah. Iya. Ngono ya Mak. Matune sesuk bakal ya ngijoli. Iya, ya pancen bener. Nawala saka sapa wae. Tak wacane mbaka siji ya, Ngger. Ya, aja kesusu. Kabeh mengko bakal entuk wektu dhewe-dhewe. Ya. Saka